Ayo, Dek Eva, macin deh. Gedeng aku apa lagu ini? Aku gedeng gedeng karo kowe mergo kowe nesu nesu wae koro koro mung bayar sekolah kowe nganti arep adol omah tak gedeng gedeng ya. Mas, iki supporte, support edisi curhat ya Mas ya. Edisi curhat. Dalam. Loh, sing arep padha lho Mas apa Mas? Alah. Keting-keting aku. Ayo. Lagune. Mau lagune manis bareng ya. Keting aku. Lah kok gething to? Dina iki lakone gething apa piye to Mas? Aku iki kok biasa wae Mas. Aku biasa. Urusan rumah tangga jangan dibawa-bawa kemana-mana. Cukup di belakang saja. Mbok sing rukun ngono lho Mas. Aku gething gething karo kowe. Mergo kowe nesu nesu wae. Gara-gara arep munggah haji. Kowe nganti arep adol sapi. Angel lo nyanyi ini. Emang kue duwe sapi apa piye? Sapa? Lah, aku pengen aku gur ngerti pengen rabi meneh. Oleh juragan, juragan sing sukeh. Lah. Mergo aku wis kebacut gething. Gething muring karo emang enek sing gelem. Emang enek sing gelem Mas. Sopo? Sampean. Alah kowe iki nek WA karo aku ngomong gelem nek kene rek ngomong. Lah ngono iki. Ya nyanyi. Ayo. Lagune? Ora usah curhatne ya Mas. Lagune diaturke. Gething aku. Aku gething. Gething aku. Goro-goro. Kowe mangan pedes darah tinggi. Wakili lo Mas. Ya. Oh iya nyanyi Mas. Nyanyi. Diaturke loro ati loro. Lho. Apal ya, ora? Sopo? Jenengan? MC senior padake junior. Lho layak. Uane nanti-nanti. Senior. Lah aku ki percaya lo Mas. Wong ki nek ketok senior ngono ki ciri khasnya guran Mas, bleachingan rambut. Iki semir ya. Oh semir. Tak semir putih. Alah ya, bleaching ya. Aku anggere ora semir. Ya rutin. Ayo rasa ngono. Ayo kowe anu ketoke. Madiri dhewe. Nang arep panggung iya. Ora apa-apa. Karep gayo di sini. Iki sido lho ati loro. Sesi curhat. Mas Agus. Aku dadi atimu Mas Agus. Senajan aku nesona ning aku nangun dino. Kurang apa aku iki dadi pria. Anggonku tresno ning nyatane sliramu nglarani ati ati tatu ora bisa ditambani pripati iki ora bi
milio tresno aku opo dheweke wes milio dadi bojoku opo bojone bola bali mung tansah larani ati bisa ditambani wis milio tresno aku opo dheweke wis milio dadi bojoku opo bojone wala bali mung gawe paling rasa tresno seliramu rabi sanjoko sesuwun enggal paringono eling marang warga tansah sumandhing ayem tentrem pangajap rimalan wangi bola bali ojo nglarani ati Mastri Mastrio dadi priya kurang ngopo aku iki anggonku tresno ning nyatane sliramu nglarani ati tatu ora bisa ditambani pripati iki ora bisa kedepke yen to weruh sliramu jejer dhewe anggon tresno ngumbar nafsune asmara nani aku yen to nyandeng wanita liya wis milio tresno aku opo dheweke wes milio dadi bojoku opo bojone bola bali mung tansah nglarani ati tatu ora bisa ditambani manding ayang tak bisa dikasih mas bisa dikasih pangajak penak ini lalangi bola bali mau aja ngarani ngati so wah kurang
apa aku iki dadi pria, kurang apa aku iki anggonku tresno, ning nyatane seliramu nglarani ati, ati tatu ora bisa ditambani. Pribadi iki ora bisa digedhekake. Milio tresno aku apa dheweke, wes milio dadi bojoku apa bojone. Kula bali mong tansah nglarani ati, ati tatu ora bisa ditambani. Ono eling eling marang keluarga tansah sumanding, ayam tentrem ayam tentrem